awan-awan tuku bengi bulan ngosak kutole duwe anak rawan tiang-tiang ora dicoba digondol wewe wewe kuwi ndasir senengane kon peteng peteng nek digodhong atine seneng ra digodhong sirahe bileng aku dhewe ora ketinggalan sore mau aku ning prapatan liwasiwer tak kira bocah prawan bareng tak rangkul dadak keliru jaran jarane sing numpak sindoro beiri rapi prawan ra kuat jali rapi rondo piloro mengi lagu apa iku mang ora roh Kok campur aduk kaya wis campur. lho aku dhewe sing nyanyi ora denger kok lagu apa kok wis angger ngono lek mblayu ambek aku ane kempis-kempis kok Waduh ngono ya. alhamdulillah Gur. seh ana bapak-bapak ibu-ibu mae-mae Heeh. wong kene ape munggah swarga le Lah kok iso munggah swarga iku? iya ndelok rumate ketoprak ngono Delok rumate ketoprak wis ape ana parikan parikane. maghrib terus isak Heeh. dilah mati sumetana Terus sapa nanggap ketoprak sok benak mati munggah swarga pokoke munggah swarga menawa untung ana kok menawa. lho iya wong nanggap ketoprak iku ganjarane ratik bae Ganjarane gede. angger ganjarane gedhe lumono ganjaran sok ben tetep bakal munggah swarga Kok iso munggah swarga iku mbok piye? delok sego goreng mah lho wong 90 wong kok angger piring siji kok dadarane ndok siji Ndoke gede-gede ya, Pak. lah iya Ijo ana suwirane iki, Pak. lah iya ijo ana muntine Timun nek monti. Timun. timun Monti. lah iya iku berarti piyai kene rak amale gedhe ya Amale gede. nyenengno sapa wae Sapa wae Melu. melu seneng. ketoprake do seneng Heeh. mangane cukup Mangane cukup. sore mang Sore gini, Pak. mangane sego pecel Gue pecel kowe ngono. Sego pecel kok sego pecel. pecel saiki kene Alah, tak swaduk mledos ke. sambel enak Sambel enak. ulubane ijo-ijo mang ora tek umum lemek iku Lah, patang sak iki sakmenika niki awake cilik ning mangane akeh, Bu. lho iya ngaku mang rumah saku ora angkah-angkah ngono Angkah-angkah. wah mek rong piring Ijeh sing tak pekno iku. Kulupan patang tekemeng. lah iya iku rumah saku ora entek Heeh. bulbul ra entek pokoke matur nuwun piyai kene bakal munggah swarga nyenengno sapa wae iku lagek mangane Lagi mangane, Pak. jajane Jajane maneka warna apa ae, Pak? ana tafe Tape. Oh, basamu kok luar neger. Tape kok tape. tafe ketan Tape ketan. gedang wedok Gedang wedok iku piye gedang lanang. gedang cilik-cilik ora Gedang lanang kok gedang wedok iku lho. gedang Gedang putri. Tawidone Ya aku gak roh aku gedang-gedangan lho, Pak. nah gedang putri darane gedang wedok Gedang wedok, lemper lemper. bugis koci Heeh. kacang Kacang. kacang eling nyuguhi kacang godokan kok Lho kacang godhokan enak are, Pak. ya nek enak nek naturae ngono iku Turane gini. nek naturae ora mubadir Iya iya. wong sesuk ya pliket-pliket ora kena dipangan lah nek mentah ra apik Nek mentah nak mentah tak gua mulai kabeh sesuk ora teko tak peme tak ulur
Ora kok kacang tok sing mentah. Lah apa? Jajan kabeh mentah mbok go mulai iso ah. Iso ujug jeruk kacang kok njaluk sementah. Kacang disugoni ku sing mateng. Ngono. Goreng apa godhog padha ae. Lempere malah lek tak sir. Mbok sir gini. Iku lek gawe ndek apa atose kok ngono? Lemper yo nek gawe ndek pajar apa utawa ndek esuk. Ya alhamdulillah payene piyai kene munggah swarga calone. Wih, nanggep ketoprak. Purun Bu, Pak munggah swarga. Purun. Purun munggah swarga kok. Gelem ta ora ketok ragu-ragu ketoke leh. Ya kabeh wong iki kabeh menungso gelem nek munggah swarga. Lho, iya dasare marak nyenengno sapa ae mal. Mergo nanggap ketoprak. Ketoprake melu seneng melu bunga, lagi Mangane, jajane, durung rokoke. Rokoke apa Mang Mak? Kitamtut. Ji Samsu. Kok kitamtut. Iku mang lagi ketoprake. Lah iya. Lah sing kono Lah syuting channel-channel iki melu seneng. ting telecek iki. Lah ngene iki apik. Nak ora piyai kene ora nanggap toprak ana ngene ngene iki. Ora ana. Apa no latare wong dipasang ngene, ora diamuk wong. Diamuk, ora ndek kok nyoting iku lho. Ana anu siswa budaya TV. Siswa budaya TV. Al-Rabi'ah. Seni budaya Pati. Lho, ngene iki nyuting ngene iki ora entuk dhuwit piye? Ya entuk ah. Lah nek entuk dhuwit, Entuk dhuwit dienggo bagiakno keluargane. lah iya. Ya iki nek tukang syuting. Iki sing gedhe amale piyai playon. Gede amale Kyai Playon. Lagi tukang syuting. Durung wong prema. Wong mremo Wong prema ana mie ayam ana trampolin ndul mang. ndul-ndulan. Terus Terus jajan sakane sak liyane mau. motor trail cilik-cilik Mang, Mbak. Iya teleng nganti sawan sedina songe ra leren. Ora leren ya. Ngono iku kayane akeh. Heeh. Mergo piyai kene nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak. Nek ora ana ketoprak, longko ana mremo tril-trilan. Oh, ngono. Dadi wong kene nanggap ketoprak sok ben dadi intipe swarga. Lho piye maksude? Maksude iku dadi calon swargane. Iya. Lah ketoprake Lah piye? tukang son ndek iya. Tukang son gene. Sok mben iku ya padha ae melu seneng. Iki Ora sok mben lah saiki melu seneng. Akbar Audio Akbar Audio. melok seneng. Mergo piyai playon RT 3 RW 2. Heeh. Kok japal kowe? Tulisane dibuak mah tak waca penak. Ora dibuak digendel. RT 3 RW 2 nanggap ketoprak. Tukang son melu seneng. Sesuk nak entuk dhuwit, Untuk dhuwit dienggo nukono pulsa gandokane. gandokan ya apa, Pak? Yang pacar. Nggih, Mas. Lho iya jare. Ora usah mbok takokno wis mesti duwe pacar mesti gandokan. Positif. Positif hamil. Positif hamil iku wong apa kok hamil. Dadi wong playon iki dadi calon swarga. Iya. Mergo nanggap ketoprak. Iya. Lah ketoprake Lah nek ketoprak rasa mbok pikir, lah nek ora tak pikir iku. mesti nang neraka. Yo mosok neraka. Lho ketoprak ora tau aweh kok. Ora tau Tau aweh. ana ketoprak aweh. Ora ono. Ketoprak iku isine mek njaluk bloko. Jaluk bloko, Lho mangan, jaluk, wedang, jaluk, jaminan, jaluk, rokok, yen jaluk. tau aweh. Ya Lah, tau aweh. yo maksude kan yo Tau aweh. iso tak idoni malah. Alah. Maksude ning iku ora apa-apa, Pak. Masih samu barang jaluk. Ketoprak iki engko nek sampun rampung, tetep ninggali wong kene ah. Berarti piyai playon ditinggal-gali. Ditinggali Tinggali apa? larahan. Lho. Alah. Kok nesu kene paling ora dak ninggali ya, Pak. Ninggal-ningali donga sing becik. Ninggali Donga donga. sing apik. Heeh. Lah apa kok ninggali larane? Larane ora ditinggali. Lah ngene iki sing nyaponi sapa ngene? Janjin kari larane. Eri. Ngomong ngamuk. Ya didongakno ae, Pak ya. Titip donga kagem warga playon. Muga-muga warga playon diparingi sehat walafiat, Amin. murah sandang pangan, rezeki lancar, tandurane ijo royo-royo lumintu sok ben nek panenan malimpah ruah. Min Allahumma. Walah banter iki. Sing durung duwe jodoh, Sing urung duwe jodoh ndang cedhak jodone. perawan untuk Joko, Perawan untuk Joko, duduk untuk Rondo. dudo untuk Rondo. Iku didongakno ngono sing Didongakno rono. Rondo sing enom
melu aku, rondo sing tuwa melok kene. Ora lah aku. Lha nek ra lagi nih. Lah apa kok deloki rondo apik malah marai kiamat omah. Adek kiamat omah iku ngopeni rondo iki untuk ganjaran akeh lho, Pak. Ya ngopeni untuk ganjaran akeh ora nak bujangan utawa duda. Aku di BOJO. Apa? BOJO. Bojo ngono singkat barang. Ha iya duwe bojo wong wis berkeluarga. Anakku akeh. Dadi gak oleh ya, Pak ya. Iya wong ndek anak akeh ra malah apik. Ndek anak akeh malah apik. Ya ndek anak akeh karo ndek anak sithik penak ndek anak akeh. Lah kok iso ndek anak akeh kok penak? Ndek anak loro. Loro. Karo ndek anak 6. 6. Apik ndek anak 6. Kok iso apik ndek anak 6? Iya, kintir telu je telu. Kowe iku bapak jahat kowe. Oh, bande pakane rek ape dikintirno telu anak-anak Upamane. Lah nek loro kintir telu ra ilang kabeh. Ya malah ilang kabeh. Lah iya. Muamu kok iso. Dung anake dhewe muga-muga kunjuk dumateng piyai pelayon, kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pak Lurah iki ngerti. Bapak Lurah yo ora ngerti nak kowe. Lah nek kowe dagelan ditanggap sedina sunge ora ngerti Pak Lurah. Ora usah mlepuk ngono. Kowe ku roh Pak Lurah endi? Lho. Roh. Lho. Roh. Alah, wong aku lagi ape takok sapa kok. Lurahe sapa sing. Padha ae. Wong tuwa dienggo patokan kok ora iso. Kowe nek ora iso tak nggo patokan tak patok dhewe kowe. Kok patoki dhewe ku. Ya ben kok wedhus. Omonganmu kok iso takon Pak Lurah asmane sinten ngono lho. Pak Lurah asmane sinten, Pak? Hadi. Pak Jari. Jani aja budek canom. Bapak Jani. Canom kok budek. Iku lho ana gretek-gretek mang. Bapak Jani. Budek nek iku. Ora iso. Wong arep budek iku budek. Aku ngajane ape takok Pak iku lho. Amen tak ape tak tahu amen ngusungi anu brokoh. Brokoh apa ngusungi gas. Ngusungi galon. Ngusungi kopi. Ape takok ora ngenengno. Sibuk kae, Pak. Ngewangi mantune utawa anake nggih, Pak. Oh. Dodol, Mang. Ora. Lho, lha apa? Dolanan. Lho wong ngerti nek abrakan dodolan kok takok dodol. Lho, berarti Pak iku melu seneng. Ya melok seneng ah. Iya, tunggale mangarep, Pak. Untung akeh. Untung akeh. Kopine tak lirik karek rong saset. Karek sero saset. Kopi luwak. Iya. Kopine kono luwake kowe. Iku mang Bapak Jani. Bapak Jani. Muga-muga panjenenganipun Bapak Jani lemban amanah desa Playon. Amin. Barokah. Amin. Mimpin masyarakat desa kene tentrem, ayem, ora ana alangan sawiji apa-apa. Sebabe lurah. Sebabe lurah. Lurah apa to maksude lurah? Lurah. Lurah. Ngelu ning sirah. Lho. Tak pancal pisan yo malah. Kok senengane nesu terus iku lho. Lho ora nesu piye? Lurah iku ancen ya tekenane lu ambek rah. Ngelu ning sirah. Lah nalare. Ayo nek cara mono buah ya, Pak ya. Ape buah ning tanggane 50. Pantes wong lurah. Ora pantes. Ora pantes paling ora kayak 200 300 wong lurah. Lah iku lagi sing lanang lah nek sing wedok tetep go beras. Tapi yo ditumpang-tumpangi. Tumpangi apa? Boto. Aduh. Kok boto udah mau wong elek? Yo ayo kowe ora wong buah ta ora? Wong buah iki beras tumpukane tetep rokok nek ora gula. Kok takok barang tumpukane apa iku lho. Lah iku nek berase cara mono 2 kilo, apa pantes bulurah? Ora ana buah 2 kilo tak. Ora ana paling ora 5 kilo, 6 kilo. Tajiyah ta apa? Gulane ijeh 4 kilo, rokoke 2 pres. Wah, iku lagi sak nggon. Saumpama ning desa Playon iki wong 5 sing digawe, apa ora wis ora ngelu? 300. Lho lurah kok mikir buan iki. Lah nek ora mikir iku lurah kok mikir buan. Lah ora tata dagelan ora tata. Lurah karepe piye kok? Lurah elu ning sirah. Mikir buan. Lebuane kecil lak lurah wah. Kecil ya. Alah. Aku nek nyawang Pak Lurah iku piye bingung, akeh menenge mesti nek lurah. Akeh menenge. Lah ya ku kakek mikir. Ngelu ning sirah. Rumangsamu wae. Lah nek kowe tegese lurah apa? Lurah iku rak saka hurufe dibagi ya. Dibagi. L U R A H.
Ha ngono lho. Ora kok lurah ngeluning sirah. Roh berarti. Ora tata gak. Tak gede iki mang LURAH. Iya. L Lurus dan terarah. Lho ngono. lurah L lurus dan terarah. Lho iya untuk bantuan apa? Duit kok kono langsung poros masuk ke tujuan bangunan. Mlebu Duit ADD ada masuk untuk bangunan apa? Iya. Lurus terarah, orang menggak-menggok. Paribasane kaya tulisan Arab, alif dadi pemimpin sing kudu sing jejeg. Ana alif deyeng ora ana. Ya ora ana alif deyeng iku kasroh iku. Ha iya. Iku mang sing L. Usaha utawa budidaya. Usaha utawa budidaya. Jalan pemerintahan supaya apik piye? Jalan keuangan pemerintahan desa supaya apik piye? Jalan pajak supaya sukses piye? Pajak disetono ning dhuwur balik dadi aspal. Dadi pembangunan ADD. Ngono. Mudeng ADD barangnya, Pak. Matane wong dagelan kok ADD ra mudeng iki lho. ADD ya, Pak? Lho, mbah. Akhir omong kowe. Oh, ADD kok ora mudeng. Apa ADD? ADD. Apa? Ya ADD. Iku mang R. Raket rumaket karo rakyat. Raket rumaket karo rakyat. Jadi rakyat karo Pak Lurah ku ora ana bedane. Ora ana bedane ya, Pak? Ana tangganono masyarakat ende gawe, Pak Lurah teko ning kono. Pak Lurah dugi. Ana masyarakat gugur gunung utawa kerigan karo nggonku, ya teko ning kono. Pak Lurah dugi. Ana kematian, Pak Lurah ya teko ning kono. Lurah ya teko. Ana susah bungah, Pak Lurah teko ning kono. Ana wong lairan ya teko. Lho lah apa? Lho, lairan adik teko iku. Ngeweki solusi supaya iki harus segera dibawa ke rumah sakit. Menangani dengan tepat. Lho, saiki ora ana dukun bayi lele. Bisa iki wis ana ya, Pak? Ora ana, wong hamil harus bawa ke rumah sakit. Rumah sakit. Iya le. Iya. Mobil apa iki, Pak, sing ning desa kuwi jenenge mobil siaga. Ah, mobil siaga. Nah iya. Nek jenenge Pak Lurah, ana duwe gawe ora teko. Ana kerigan ora mara. Ana kematian nek ora teko. Iku jenenge dudu lurah. Lah apa? Luwak. Iya. Ya enten yo ngono ku ya, Pak ya. Ya Nek iya. lurah iki ya wonge raket rumaket karo tetangga. Ya iya. Nek ora kaya ngono, Luwak. Iku mang sing R. A adil. Apa to tegese adil? Adile lurah ora kaya adile kiai. Tegese, Pak. Kiai nantuk berkat, iwak pitike cilik, dijikuk dimplok ora apa-apa. Dimplok ora apa-apa. Lho, tapi nak lurah untuk bantuan sithik ora oleh dimplok. Ora oleh. Didem apa anane. Lho ngono lho. Iya. Ora kok buan kowe iku. Dadi sithik akeh didem rata. Dagelan kok buan. Lah nek ora buan. Lurah kok ngelune sirah. Iku mang sing A. Sing H. Handar Beni. Iki desaku dhewe tak pimpin dhewe supaya masyarakat kudu seneng kabeh. Nek acara setahun sepisan nganakno sedekah bumi. Anakna sedekah bumi, adat istiadat. Lah iya. Omongam lurah kok ngelune sirah. Lah aku nek tak pikir ya ngono kuwi ta, Pak. Wong nyawang Pak Lurah iku ning lurah ning dia ya ora ning kene kok ora ning nggonku. Wong iki tetep menengan. Menengan ora nggonem. Menengan nggonku ah. Rek menengan. Lah iku mang mikir buan. Lurah kok mikir buan ora to. Berarti lurah iki gak mikir buan ya, Pak ya. Ora. Mikir wargane piye ben iso seneng. Kaya dalan ngene iki nak. Biyen-biyen dak ora ana dalan rene aspalan ora ana. Paling dalan aspalan ya poros-poros. Ono tok ya. Nah iya, nek alhamdulillah semateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala sesuai ditimbali sedaya masyarakat pelayon. Nggih. Pelayon iki tulisane kaya playon. Play on. Play on. Kayak bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Apa iku? Ya iku play on, mulai. Siap mulai. Iya kok play iku mulai.
Ngomong ya jatene Mas Dodok. Lakone iki mau angel e. Lakone apa, Pak? Mbok lakon apa? Lakon kok ana begenggeke barang mah. Lah iya begenggeke njuk rokok aku mang arep, Pak. Rokok dijaluk begenggek mang lho. Begenggek endi kok roh iku? Wah, mbah. Gajah no. Iku mang lho begenggek njuk rokok mang lho. Tak swampluk iku. Monggo Mas Dodok. Alah. Lho kok malah sedih iki piye? Siake sing nonton. Siakeh. Bapak-bapak sehat-sehat jek kok bapake. Ibu sehat jek. Sing tengah iku lho ora ono iku. Ora ono ya. Nek ngono kok. Gitu Kok dada-dada iki lho, Mas. Wong kedadangan iku lho. Apa? Sauting. Shootinge ngono geser sithik rene, Mas. Ono syuting kok akeh ngono lho. Iki durung seberapa iki. Durung seberapa iki. Masa durung seberapa? Sesuk 2 kali lipat. Lho ngarepen panggung ora cukup iring-iringan ah. Iringan dipasang syuting kabeh. Lah terus sing disuting iku apa kok nek iringan barang? Lho syuting ya ketoprak ah. Kudune lumrahe kan nek ngarep. Lah ora cukup. Apa ora oleh ndelok dipasang wak koyo pager ngono. Ngono. Nek nek ora oleh dicepno ya digandul-gandulno le, Pak. Oh kowe jare ape buka syuting barang mbok jenakno KS channel. Ora, aku ora sida. KS kok apa? Klenteng Sahrondi channel. Ora masuk. Alhamdulillah tesih di kancani nggih Pak nggih. Beda kok di awan. Di awan aja beda. Wong manca desa teko rene kabeh. Nah iki kan khususnya tanggane kene. Khusus warga Playon. Khusus warga Playon, ya sing mirsani sing seneng ndelok ketoprak, ya ana sing rawani muleh. Endi? Iku. Iku mah kene. Duwe rawani Iku muleh. dalu bener iku mulai. Nek mboten mani mulai mungkin badan gelar ben Pak Klenteng ngeterke jenengan. Sareng kula. Sareng kula. Engko dono nek pasar Jakenan. Wong ndi kok pasang jakenan iku. Iso mau ngamuk ya. Ayo diaturi lagu napa? Napa Bu ngersake napa? Bapak-bapake. Lewong. Lewong. Kanca tani bapake. Diaturi Lewong dulu nggih. Monggo Mas Lisin yuk diaturi Lewong. Kerja bareng Al Robiah Production. Al Robiah Production. Siswa Budaya TV. Seni Budaya Tuban. Pati. Pati. Budaya Pati. Audione Akbar audio. Suarane mung glegar. Iya ora kaya di awan kok gene kudu tak swaduk aku. Lah dino. Are mbok saduk iki. Lah iki cah iki ra muni re. Cah iki kuwi ra muni re. Sing muni nek kono bloko re. Lah nek iki tah apik ora sida sak saduk. Jadi wong atiku
sampun katuran. Diaturi ben rena. Muga-muga rena ing penggalih. Kaping kalipun ngono apa, Pak? Dik wau kanca tani. Ya diaturi. Monggo Bapak diaturi kanca tani. Spesial kanggem bapake. Bapak sing tak nggo macak iku, Mang. Heeh. Kono lho, Mang. Sing dik mangi ku. Sing gawa ana kompor, ana gas. Yang dodol. Dodol iku, Mang. Dodol. Heeh. Ora mau tukoni kowe, Mang. Ora. Itu malah metu rono. Oh, ditukoni lah apa wong suguhan kok panitia itu kaptu kok tuku. Ya, Mang, apa? Pecel. Ora roh. Karo. Kok takok kepiye wong dene mbok piye? Wong aku ora mangan. Ayo ora mangan. Monggo. Kanca tani. Ya. semboyane kanca tani saka guru tumrap negarane matur sembah nuwun kagem bapake kang keparing anggota panitia nggih bapak panitia.
kanca tani munggahe kembang rawe. Bojo sedaya kagem Bapak panitia. Nggih. Heeh, matur sembah nuwun. Yuk, saiki tukno kewajiban Ya nek ana ya di Pak. darane Apa? Engko nek golek darane kewajibane ditutupno.